Goclak ngerwo iblis laknat keparat ngerwe uga biro ya wah oh wes katot mancolot mangidul mancolot mangkulon nggih bos wah lengke sang satrio ya kang jare dening Anoman si ketemu teman bos kang kudu wonten sak jroning alun-alun rahu ana raja man wah om wah katon sakabeh para kekewanan manuk-manuk padha mabur manuk katon untuhe wedi dening sapa pawongan kang mencolot mangidul mencolot mangalor kemal sajake rupane putih coba tak tamani lan tak burune ora dadi katentremane ngelon yen durung wani goyak-goyak kae hop hop urung dadi bebuang ae atiku Anoman yen urung goyak-goyak negara Kalengka diraja oh anggodo kae sajake anggodo buru aku do dok ayo yen kaya mangkono tuntut ana sak layonmu dok mandek kok dhisik yen pancen kowe darbe watak Satya Mahabharata apa mandek ayo perang tanding lawan aku anggodo iki lho sing ketekmu merah dok coba ya apa kan pancen yen tak tamat-tamat ke kae sajake Anoman sing bakal goyak-goyak Kalengka Diraja krana badhe boyong Dewi Sinta hubba la lo bakal dadi bebongae atiku yen aku wis bisa loncat ngalor loncat kidul coba tak kilanane kaya ngapa Kalengka Diraja ambane sepira ayo tatak tak adepi sak lutaing dosa umen hop hop ya lo yuk yuk lah hey hop hey lo jas hey hey hop lah ya hop lelunjakan katon sejogetan wah cingkrak-cingkrak apa man mandek ning kono toba tak tututu iki lho anggota bakal nyusul saka ing kabeh lelakon ayonmu kere ya
Ha ha ha. Up. Ya. Hey. Hop. Ya. Ya. Ha. Sewa staka sedhela maneh bapane wis staka nyangake aduh rika betanapa bungkus serak iku isin apa ricik gumricik gremi sewa staka sedhela maneh bapane wis teka nyong kaget aduh rika beton apa bungkus betak iku isin apa mau len pas padake sajaya godho kang nguber-nguber sajroning lelayanku wonten sajroning kraton nalika Durudja anggonipun kawula bakti boyong Dewi kula Dewi Sintawati meh aku ora bakal mundur lan uga sira ora bakal mayu yen kaya mangkono bakal tak obong ana sajroning kraton nalika Durudja jero iki lho aku teko ngadepi sampeyan meh anggodo keparat coba yen kowe wani dudana irung muda ya ini lho man dasar keparat ketek elek kowe oh tak buru ngalor kowe mlayu kidul tak buru kidul kowe jebul kulon kowe keblocok dalane wangge oh iki anggodo ayo man kowe aja kaken sesumbar iki anggodo bakal ngadepi sliramu ngger weh coba mandek dhisik mah anggodo ora bakal mundur yen butuh ngejur balung lan kulinmu iya man mandek dhisik kowe kena mandek ora man iya ora gelem mandek sampean tak jo ngopi lho kowe anggodo lemu anggodone daging tut anggodo kena ditambul anggodone gedhi anggodone iya wah iki man kowe kok paling kuru ngene iki piye to man wah parat jasira anggungsa sumbar anding yudha lan wak mapi sigra waspada
ana apa kang kawis tara ya iki kasekten mami maraganing lena dadya bantane bumi Ikan goreng diwolak-walik kosong jebul makan kabeneran iki aku terus nyamu wae yen kaya mangkon ayo tanding do iki tampanan wae modar dening aku wis keparat kowe endo endo do kowe kok mlayu ngalor kene di parep kowe ora bakal iso mlayu iki tambul arep utut kowe ngger weh aja wani-wani kowe nang sidem ngger mlayu kok yen kowe mlayu man aku ora bakal mlayu man iki tampanono leno pangindamu abyur semplah dadamu ngger weh ye iki lho wos Obda yo. Wah. Jebul ora ndelomok tenan iki kowe. Anggota tak cekel tangan kiwa. Jebule iso endo wae. Ya yen kaya mangkono kowe arep mlayu ning timan iki bakal tak wales. Ora apa-apa. Oh, tidak terasa. Otot kawat balung besi jendelane kuat kayune jati. Wah, iki do. Aduh, mati dening aku. Wah, kena pusaka kowe, Cok. Iya. Ora mlayu aman kowe. Yo, iki. Ya. Hos. Koko tamakno kasektenmu marang aku weh. Aku ora trimake ngaleng kok diraja kok obong sampe kobong kaya ngene weh. Oh, bocah cilik. Ya. Ya. Wah, mati dening aku mau pecah gasmu kowe. Buang kok. Wah, modiar weh anggota. Wah. Ludak pior. Anggota mak glodak sing cilik ki mung mati mak linting. Loro ki engko marine gampang. Gampang iki Jupuna gedang engko mari. Alah, demi ketheki pangane mek gedang. Iya. Tek kethek kowe dadi nek. Masa kethek dadi ya pangane gedang Pak Wagira. Pak Slamet. Nggih. Kanca-kanca Trenggalek matur nuwun. Rawuhipun wonten dalu menika. Oleh-oleh payung muda majenit lolobe wong mati ora obe yen bangeteni bocah yen urip golek duwit weton pabrik tulok agung tumpur rokok aja bingung liya cara capetung apa durung rokok rokok patung yen anyang warung tumpur rokok rokok patung
liwat tumuju ing prang-wetan lutu metes ati putra tapan kakek jejer sun elus-elus ring maneh ora lawas pinangka dadi kasure catur netrang laras tabang asmara supirire angin ugaroso kaya eling karakates saiki kowe ora grewes karakates tinggal tresno aku kowe nate sumpah prastya kirang wis meros saiki ana ing ati tanpa pamit nyulayan seji swara ati mung tansah ngenteni karakates tinggal tresno kang sejati Ho ho ho. Ayo gerbrik. Jabrik sing ati-ati sesarengan kalian Mas ya Mas. Ho ho. Oh. Ayo Dim. Dimas kaya ngopo? Up. Heto. Nah. He. Yo. Os. Yo. Ha. Yo. Ha. He ho. Op. Nah. Rino. Iki kethek sing arep dimantu wong sidem tak gelem kae. Jajale ro jajale. Piye kuwi? Jaluk foto. Wo, ora ron. Iki kapan kae dipek mantu wong sidem tak gelem. Wedi. Kita wedi. Ah, wuih. Mas, yo. Nah.